Pramunta sesembahane wong sak negara Ngastina, sesembahane wong sak negara Gajahhoya. Jeneng sira Yayi Wulandremi kang kajibah nggura godha nodi sepira anteping lair kang sarta anteping batin satriya kuwi mau. Mekaten pukulun. Iya. Mula kang saka mangkono sira ndisi ana laku pun kakang bakal ngupadi panitisan diri saarampunge pun kakang manjing sawijining satriya teteren todinen satriya kuwi mau sepira kekuatan lair lan batin anggone wagang nampa kanugrahan Wahyu Ratu ya Wahyu Cakraning Ngerat iki nuningging ngestaken dawuh Kakang Wulandrema. Ladrang pendet mangkya darajating praja kawuryan sunya ruring
Ilangenira sang nar pati lampah ira alon Wijilangen nira sang nar lampah ira Kinarabak Padaya yuarna nira Sulahira wingit lirhab sari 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 Om Sumolole, sumorate, emprit gantil buntute omah joglo, hawela, hawela. Adipate, Adipate Harya Sengkuni. Ana dawuhmu apa, Kakang? Kakang Rubaya Sukalima nimbali marang aku. Mestine Adipate tanggap ing sasmita. Kalamunta sesembahane wong sak negara Ngastina, sesembahane wong sak negara Gajahya. Angger anak Prabu Duryudana ing ripalenggahan sak mengko beneh klawan padatan, beda klawan adat saben Dipate. Iya, Kakang. Ladalah syukur yen siat ditanggap marang swasana iki. Jalaran waton siniwaka aning stinggil negara Ngastina. Panjenengane kersa enggal paring dawuh ngrumpaka piye carane supaya negara Ngastina bisa luwih maju ketimbang sing wis-wis.
Angger-angger Seba Siniwaka anak Angger Duryudana ngrembug babakan kemajuan ing praja Gajahhoya iki. Ning katone dina iki beda kelawan adat saben kok dipatih. Nganti bingung nggonku nanggapi. Apa to sing dadi kersane anak Angger Prabu Duryudana? Wit mau nganti saiki pijer meneng wae ora paring pangandikan. Lah nek ngene iki sing didayoi meneng ae, sing dayoh ora bingung to Dipatih. Pandhita Durna, Adipatih Harya Sengkuni, Angger Narpati Ngawangga, kabeh iki rak do metamu, kabeh iki nak yo nggur medhayah ana ngarsane anak Angger Prabu Duryudana, anak Angger Prabu Jaka Pitana. Sing didayoi meneng ae, dayoe ora bingung. Siji, sing didayoi meneng ae, loro kopine ya rung metu lah. Lah nek ngene carane ora garing awake dhewe Dipatih. Lah iya to Kang. Nek nganti kaya ngene iki Sengkuni ya melu bingung. Kira-kira apa ana sing dipenggalih karo anak Prabu Duryudana ya Kang? Saengga pirang-pirang wanci, pirang-pirang jam awake dhewe ning kene anak Angger Jaka Pitana ora kersa paring pangandikan. Apa kira-kira ana perkara sing abot nganti mahanani anak Prabu Nandang Sungkawa ya Kakang Rubaya? Apa ana uga ing antaraning aku Kakang Wakni Gundel Sukalima apa sapa wae sing seba liyane kang mapan ana ing Astina iki duweni keluputan ndarbeni kesalahan karo anak Angger Duryudana. Lah iya to Dipatih. Kamangka perkara kuwi bisane rampung ya kudu dirembug. Kudu nganggo sarana mupakat. Dirembug bebarengan. Rak ya ngono to Dik Patih? Iya Kakang. Wis saiki ngene wae. Gandeng ing negara Ngastina kene iki sing disepuhake ya mung Kakang Wakni Gundel Sukalima. Mula dina sakmengko Kakang Durna matura kelawan panjenengane. Mbok menawa kanthi ature Kakang Rubaya ing Sukalima bisa dadi jalaran anak Angger Duryudana bakale medhar sabda, bakale paring pangandikan mring para sentana miwah nayakaning praja Ngastina. Yah, ora wurunga sing tuwek to sing kon maju. Nah sing nom-nom ido ngapa? Anggere nek perkara, anggere ana masalah, anggere ana problem, kok mesti sing tuwek sing diceluk. Ayo mergo sing tuwek iki sing dianggep bisa ngrampungke perkara kok, Kang. Nger, anak Prabu. Monggo to, Nger. Kula suwun kanthi sanget kula aturi enggal ambabar pangandikan, Nger. Baya wonten wigatos ingkang pundi? Semunipun paduka anak Angger nembe nandhang duh kita. Jernyatanipun wewangsaning para nimpuna para sarjana ingkang sujaning budi. Wewangsaning para wiku duk rumuhun. Nalendra kang Siniwaka, ratu kang ana ing Stinggil. Menika kedah saged damel tentrem. Ora gawe tintrim. Supaya negarane bisa ayem kang sarta tentrem.
sedaya para sentananing praja, sedaya para nayakaning negara sami nengga dawuh pangandika paduka anak Prabu Duryudana. Menawi wonten lepat kula suwami kula aturi paring dawuh. Kula aturi nduding kesalaning Kumbayana. Endi ta salahe Pendhita Durna? Yen ana lupute Patih Sengkuni, sampeyan tuding, sampeyan dumuk endi ta salahe Si Harya Suman ya Si Harya Sengkuni. Sumangga katuran paring pangandikan. Paduka nek mboten enggal paring dawuh slendra lho nggih raos kula niku. Estu niku. Iya, Mbah Kun, iya. Sedaya perkawis ingkang ngandadosaken gembolan niku mboten saged yen dirampungaken yen mung dinengke mawon niku mboten saged tuntas. Sumangga ingkang kula tresnani, ingkang kula kurmati sesembahane wong sak negara Ngastina. Monggo ambabar pangandikan anak Prabu. Permara reh mangus womyong ambrangeng. Kati karonaning kaswasih ring marga Hamalakung. Risang ganda wastrat maca lengleng lalu mangulati. Surya mangrangsang wayah, surya mangrangsang wayah. Umyus amara wayahanto. Kula tak takon karo sampeyan kabeh. Perkawis napa, Ngger? Masalah napa? Blonjo ingkang kula paringke teng sampeyan kabeh pendak sasi. Blonjo ingkang kula paringke teng sampeyan kabeh pendak wulan. Napa tak sikirang? Pendak sasi nampa gaji saka negara. Pendak taun diundhake bayarane. Nanging kebecikan sing kula tandur teng sampeyan kabeh babar blas ora ana unduh-unduhane. Wah la iki. Nek wis perkara duit iki nyat gawat. Rombongan ki iso bubar mung perkara loro. Rombongan ki iso bubar ki nggur perkara loro. Apa dipatih? Siji perkara uang, loro perkara bikang di tengah lakang. Nek uang ngono iso dirembuk, nek masalah angka loro ya. Tau enek to mbiyen rombongane awake dhewe. Sing perkara loro kuwi nganti direwangi metu sementara. Lah iya tadi Patih. Panjenengan kok saged ngendika kados mekaten niku janjane enten napa to, Ngger? Panjenengan leh ngabdi dhateng Duryudana niku jane lair terusing batin napa mboten? Lah, kirangipun menapa? Kurange Durna apa anggenipun ngabdi dumateng Praja Ngastina sakutuhipun? Prasasat panjenengan perintah ngaler, Durna ya ngalor. Panjenengan perintah ngidul, Begawan Duryudana ya ngidul. Napa mboten kemutan? Napa mboten kemutan nalika lampahan Dewa Ruci kepungkur? Kula
panjenengan utus piye carane mateni si Bratasena panenggak Pandhawa. Ing atase kula niku Brahmana, ing atase kula niku pandhita, kamangka sampun kawentar. Pandhita niku papane dipundi lan ditata, dipundi ing solah bawane ditata ing ngreh pangandikane. Pendhita niku didamel contoh, didamel patuladan tiyang kathah. Ning napa kula panjenengan utus piye carane mateni Bratasena? Durna ya tetep mituhu ngestoke perintah saking Paduka anak Angger Duryudana. Buktinipun menapa? Bratasena kula larapaken teng jegur samudra Minangkalbu utawi winastan samudra kidul. Pamriye kabeh iki mau apa? Pamriye supaya Bratasena bisa mati kentir sajroning banyu. Bratasena kula apusi ken goleki banyu suci sing jenenge banyu suci Pawitrasari. Ning sejatine banyu suci Pawitrasari niku mboten enten. Sedaya niku namung reka daya sanggit rungsit sing didamel kalian Pendhita Durna ing Sokalima. Anggenipun ngeboti perintah pangandikanipun dawuh saking Andika anak Prabu. Lakone Dewa Ruci, panjenengan mesti kemutan. Lakone Dewa Ruci Bratasena tak lorobke ana jero samudra. Ning Bratasena tesih urip. Lakone Dewa Ruci Bima Suci niku lakone gayeng. Nek mboten percaya taun ngarep ben nanggap neh. Bapak Durna. Dalem, Nger. Kula tak takon kalih sampeyan. Sampeyan niku teng mriki dados napa? Dados pundi? Sampeyan mriku teng Praja Ngastina ngabdi wonten negara Gajah Uyum nika dados menapa? Dados sesepuh. Werdine sesepuh, asepe ampuh. Tuwa niku tegese napa? Tuwa niku tegese bisa mbuntu hawa. Ana uga sing ngarani tuwa niku wis arep metune nyawa. Yen to nyatane Paduka saged ngendika ingkang kados mekaten. Menapa ingkang dados kekarepane Duryudana? Durna ingkang badhe mbudidaya. Durna ingkang badhe angreka daya murih kasembadaning gegayuhan Paduka, Nger. Nanging nyatane Angger Duryudana duweni gegayuhan ngene, duwe gegayuhan ngono, duwe kepinginan ngene, duwe kepinginan ngono. Nyatane mboten wonten babar blas sing nate kelakon. Ingkang panjenengan ngendikake jaman sampeyan nglorobuke Bratasena ana ing samudra Minangkalbu samudra kidul. Ing pamrih kareben Bratasena dumugine pecah ning nyatane nganti saiki Bratasena ya isih meker-meker urip. Angka kalihipun para dewa anggenipun nurunaken wujudipun kanugrahan wonten Madyapada utawi sinebut wahyu. Sampun bola bali wungsal wangsul marambah makabing. Jare sampeyan ki pendhita limpat seprapat tamat dadi gurune wong sak jagat. Jarene akeh sing ngundangke sampeyan ki pendhita sing pinunjul. Winong wong ing dewa. Nanging kenang apa? Kenang apa wiwit biyen nganti sak mangke?
Braja Ngastina babar pisan dereng nate kecondhokan wahyuning dewa. Langing driya mangu mangunggung kandhuhan rimang lirlena tanpa kahanen lirlena tanpa kanin yen tam tulusa yen tam tulusa mengko sang dyah utama lole sumorate irung gajah jenenge telale tali saka wesi jenenge rante wong wedok metu bengi jenenge lole nggih anak Prabu nggih kula tanggap ing sasmita kula mudeng ing swasana kula punika paham napa ingkang dados maksud jengandika anak Prabu batin paduka semunipun anenutuh kalian Pendhita Durna. Pendhita Durna sampeyan anggep wong tuwa sing babar pisan ora bisa ngrampungke perkara. Waton wahyuning dewa, waton kanugrahaning para Jawata tumurun wonten ing Aracapada menika Ngastina, Gajahhoya, Liman Benawi babar pisan dereng nate kecondhokan kanugrahan. Rak nggih ngoten to? Syukur menawi jenengan ngertos. Wahyu ingkang tumurun wonten Madyapada menika kathah. Wahyu Makutha Rama duk rikala semanten. Jarene Kakang Ngawangga Dipati Basukarna saguh gayuhke Wahyu Makutha Rama ning nyatane apa? Ning nyatane ketoke mangkat kaya yak-yaka. Kadung Duryudana ngentekke ragat pirang-pirang nyatane mulih ngaplu ngentos ora entuk apa-apa. Wahyu Makutha Rama malah angkrem ana ragane panengah Pandhawa si Janaka ya Arjuna. Wonten malih Wahyu Trimanggala. Kurawa ya kepengin gayuh, Ngastina ya kepengin ngentuke, ning nyatane Wahyu malah diregem karo panenggak Pandhawa si Werkudara. Wonten malih Wahyu sinebut Wahyu Widayat. Sing entuk Abimanyu, Wahyu Purbakayun sing entuk Janaka, Wahyu Tamtamajati sing entuk Gatotkaca. Wonten malih Wahyu sing jenenge Wahyu Agung Abadi Motor. Akeh men jenenge Wahyu Mas aku. Wahyune Pur.
ning babar belas. Babar belas Ngastina durung nate entuk gawe. Nayaka pejabating negara isane nggur ngentekke bondo negara Ngastina. Kamangka angger sampeyan kabeh niku anjang sana. Kunjungan teng pundi-pundi niku sing ngragati nggih bondone negara. Tugas kunjungan ngalor, tugas kunjungan ngidul, foto, selfie niku sing ngragati negara. Damel duwite rakyat sing bayar pajak ning nyambut gawe malah kaya gombal matane picek. Mang midhangetke Bawadurna. Telung dina kepungkur triyari kawuri. Duryudana nampi wangsiting dewa. Wangsiting dewa kala wau lumantar pasupenan utawi wujuding pangimpen. Yen to setitik wanci ora ketang sak siliring bawang. Para Jawata bakal numedhakaken utawi nurunaken kanugrahan. Badhe ngandhapaken Wahyu Ratu wonten Madyapada. Wahyu Ratu wau sinebut Wahyu Cakraning Rat. Sapa sing bisa nggayuh wujuding Wahyu Cakraning Rat benjing tedak turunipun badhe dados Ratu Gung Binethara Hanyakrawati Hambau Denda pindhane kaya bisa ngregem jagat iki. Mula ing taun iki Ngastina kudu bisa ngukir sejarah anyar. Mbuh piye carane, mbuh piye reka dayane, Duryudana enggak mau tahu. Duryudana kepengin Wahyu Cakraning Rat kudu iso dientukke dening negara Ngastina. Kowe